Kuwi sing direncang. Iki lho. Iki nek wong ngengkel yo ngene iki ya. Sandak tenan saiki. Sandak. Iki goneng bale bae. Heeh iki. Ora dikapake. Ah dipentungi kowe iki. Karo ngomong anu lho men. Direntroplik. Arak dikapake nae wis sakke men iki. Ugan ono men gede. Maune kepiye lho iki? Layar iki ono men gede. Mbuh anu apa ngono. Iki demake pitik. Pite bersuara pite. Sandak tenan saiki. Candak tetep kecandak nek saiki. Iki disencang ning bale bae. Engko teges men to wong. Gek diurus kok bengi bae. Kapak-kapake ya, Cang. Diurus semua legi lho. Ditanggape Woi. Kowe arek dibakar ning kono ketoke. Amune wingi ngene iki. Sapi iki kene ditancang to. Lek iki ki disisetke ngono sapi wis lemprok dhewe. Ora saiki dicoba kuwi. Ngene iki. Sugi kuwi dicoba. Ngono kuwi ya. Set. Iki sesuk ditancang iki. Karo vet. Ah, sake men. karo mburi Pak mesine. Karo bokong mburi lah. Berarti kudu kang ngarep pergi. Posisi ngeblokno ki terus kan sapi glempar. Niki sesuk disendali. Ora saiki dicoba. Dicoba. Ini tetep dicencang kok kene iki. Dicencang tegak iki, Pak. Gulune lho lek dicencangi. Iki sikil ngarep. Iki sesuk kan udah disendali. Kayak sendal rono. Kene cacang kene. Dulu cacang karo iki. Enek sing Siji loro Oh, ya, telu. telu.